keterangan penjelasan Gus Koyum. Anake guru rata-rata pinter iku padha karo qardhon hasanah. Ya. Guru bahasa Indonesia engko sampeyan anake yo pinter yo mbah apa. Krana bapake guru ngulang wong akeh iso dadekno dibales tune ning donya karo Gusti Allah berupa anake pinter. Kata-kata ngoten. Tanggamu sing guru rata-rata anake pinter napa mboten? Iku minangka qardhon hasanan dibales langsung Gusti Allah ning donya. Iku lagi wujud ilmu. Nah, makane nek niat ngulang yo wis nasrul ilmi yo ngulang ngamalno ilmune Gusti Allah. Wis intine siji, qardhon hasanan iku loro ridone Gusti Allah, tidak cari sesuatu yang lain tentang dunia. Ben mulya, ben didarani terkenal, ben didarani sugih, ben dipek mantu. Wis apa wis iku selalah dinggo luru ridone Gusti Allah.